Mas, dolanan meneh, Mas. Panas iki lho, Dik. Sesuk meneh lah. Alah, ora apa-apa. Sesuk tak ajari. Saiki. Oh, saiki. Mumpung wis ana barengan iki lho, Mas. Mas wis janjian bar iki meh belajar kelompok. Alah, rasa. Ayo bareng wae, Mas. Sesuk meneh. Ah, saiki. Nek sesuk tak ajari wis. Tenan, Dik. Nek saiki Mas ra iso. Soale Mas wis janjian nih karo koncone meh belajar kelompok. Sesuk wae tak ajari. Ah, moh. Mas ngapusi nana, kan biar nanti dihapusi karo Mas terus. Kui, irungnya Mas nanti dawa kaya Pinocchio. Mas dawa, Dik? Iya lah, saya tak ajari. Santai baik lah. Tenang, yo. Iya, janji, weh, janji. Yo. Neng saiki Mas tak belajar kelompok sih. Yo, yo. Tak tinggal sih, yo. Yo. Dewi meneh. Belajar kelompok. Kebian masih belajar kelompok ra pinter-pinter. Pengen doan barongan tapi ora ono kancane. Suruh pake. Wah, butone apik tenan. Ada ikan nang di butuh ngono kae, mesti ana gedruk apik karo disini cewek-cewek. Tapi tukune nang ndi yo? Tahun wae lah. Apa meneh? Bocil ngejar wah. Butane tuku nang ndi? Alah kok iki jan bocil ora nerani mampu tuku yang ngene iki hanya untuk orang-orang yang pro. Ngece. Kene yo pro lho, Mas. Alah emang kowe iki pro apa to? Sok gaya-gayaan kok ngono kuwi. Pro ki apa to, Mas? Dene wi ora ngerti, dasar bocil. Emang pro ki apa to, Mas? Pro ki. Wis, Mas. Kowe sangat mengganggu waktu yang sangat berharga aku iki lho. Aku kira main arek nyel barang. Wis ono kok kowe kira dolan lho. Mas. Oh, alah, omong-omong pro tapi ra ngerti. Tapi aku pengen buta kae. Buta kae terlalu bagus untukku daripada barongan iki. Opo? Ndio. Takon mama ya. Ma. Wis genes. Urip kok komene ra berubah-berubah. Pendak menit meng di parani RT ne bae. Ayo nek ngene duit, wong ngene sumbangan. Lah kuwi malah njaluk sumbangan. Anane kok meng norak-narik. Ora tau ana acara. Wis tariane ge opo yo? Pogi karaokean mau piye? Nek dipikir-pikir RT ne jane bagus, ganteng, senajan no ireng. Wah, neng yo kuwi kelakuane kaya la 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 la
matur suwun. Alah, wis. Anak-an, pamite arek kumpul kelompok kok malah ora tekan gone piye to? Cara ning niki bunuh diri wae yo. Ning kok ora nampi kelompok. Sik. Tenang, menawa oleh pikiran lak bunuh diri nanti. Entul. Tak buat cerai coba gue bawa ni kamera tenan. Niki rasa bunuh diri harus modal diri. Tolong, aku ada bunuh diri. Neng di lara, tolong. Aku ada bunuh diri, tolong. Neng bunuh diri nang dia. Wah lah, wis main nak buat kibas apa pun. Wis kayak ni teksak tenang kene. Aku pindah di daniel yang kene. Ah, kira-kira RT ni lewat tak tekek sekalian, wis. Mak. Main lagi bu mak. Oh, jangan dah lagi aku. Jigo kayak sawah sih kayak mak. Cepet. Hei, Mak Eka pindah alam, malah kau juga sama. Wis, orang kober. Bunuh diri, Mama. Pindah alam. Ojo. Aku piye. Aku juga kayak buta, saya juga bunuh diri apa-apa. Apa? Juga kayak buta. Wah, itu orang buta-butanan. Mak Eka kena bunuh diri. Suruh. Itu orang buta, Mak. Entah Mak Eka sudah tindanya. Ada semutnya lo, Mak. Mak. Orang bunuh diri, kok repot. Tolong. Orang buta, Mak. Kok kayak buta, Mak. Buta wae. Eh, ki mau wis kok buta ki sangen ki. Wis kena tak copote. Buta ma. Eh, stop, jangan halangi Mae. Mae mau bunuh diri. Saiki arek golek dadong. Wis, kamu diam di sini. Wah, menang. Buta se, Ma. Nah,
roh ini minggat mandi ini mangsane mbayar. Wah, ini jangan-jangan selingkuh karo Parno nang tengah sawah ya. Aduh, naroh cintaku bidadari turun dari peceren. Parno itu kurang ajar. Naroh akan kuselamatkan kamu dari gangrangan itu. Ajar ya Parno. Buta. Oh, ora butuh ora butuh. Ora apa-apa, Roh. Roh, ora apa-apa. Nek dadung ora. Nek daripada melalas pipi, tak wae aku. Tak. Ora apa-apa. Permo apa? Arek mati. Heeh. Kita kan hidup semati, Roh. Ya, ora apa-apa. Ning aku nang swarga, kowe nang neraka ya nek hidup semati ya. Wah, kowe iki bar selingkuh ya karo gangrangan ya. Oh, aku bar ndi gangrangane? Iya, aku bar nyemak-nyemak nang sawah kuwi karo gangrangan. Aku ra ngira. Ndi paranane? Weh. Kuwi nang sawah kono nak parane ngono. Ngono ora apa-apa, ora apa-apa. Ya wis, Roh. Ayo gangrangan. Mak. Buta, Mak. Ora yo, jane aku iki. Mak. Iyalah, gangrangane ra disikat, iyalah. Apa buta meneh, Pak? Mak arek golek dadung, wis. Oh, sawah buta sih. Bener ge dugaan iku. Naroh kowe main belakang karo Parno ki. Wah, naroh ki ora ngeli mbiyen kowe utange akeh karo aku ki. Iku kelakuane Parno iki kurang ngajar kowe macam-macam karo RT kowe. Kowe mesti mati kowe. Endi kowe Parno kowe? Tingak di kowe. Weh, Parno, mati kowe. Rasa buta-buta kowe buta kowe ket mau ora entek. Eh. Mak, ayo Mak. Buta, Mak. Mak, ayo buta. Mak, buta. Ya, wis. Kono kowe. Kowe dadi anake bakul lewe, ora apa-apa. Ayo matuk buto. Mak ra di duit. Apa perlu tak kae dhewe? Ben kok kena oglek. Anak loro kok nyoba kabeh. Tak dai tul. Mbok wis tul rasane nyoba mak terus. Eling, bapakmu ora ono, Mbok, minggat nanti. Kok malah kowe kemen nyoba wae. Lu ah. Mak rasa yang karo aku kok, mak pilih kasih karo Mas. Mas ditukokke HP aku mengira jare buta ora ditukokke. Yo wis nek rasa yang karo aku tak minggat wae. Mas Allah. Oh, coba aku tak RT. Iya, sesuk nek dedet oke, tak tukokke tak gedahi tul, tak genai emas kuwi. Saiki lu kok nang ndi? Ngerti ora? Kayaknya pamitnya arah kerja kelompok tak sangoni 5,000 beli utang tuh kok ora tekan gune aku ditelon mak guru. Berarti Mas ki ora belajar kelompok, Mak. Tapi mau ngakune karo aku ora belajar kelompok ngono. Ambong e malahan ki wis gedhe malah ora tambah mikir, malah tambah nyoba. Mbuh lungo nang ndi kae, Mas Jan? Ya wis, Mak, aja sedih meneh, Mak. Ayo, saiki Mas digoleki wae yo. Ngono nek ketemu tak ajare. Karena sudah melukai hati nih, Mak. Ya Allah, jangan mau jadi ajar. Arak kepiye-piye, kakek kakangmu, saudara kandungmu, ojo diajar. Makanya, sepenting ojo gawe Mak sedih. Ya. Sudah apa, Pak? Yuk, Mas gulai yang kutak ajar. Tol. Aduh, ya ampun. Wes, merdeka mati, Pak Jenek. Tol. Piye to kok wis piye omah lho omah men to iki iki lho sithik meneh ketinggian sithik meneh ah ngono kok le dingi nyawane iki weh Parno ora sumpetan kowe diadep iki RT kondang ya RT kene iki Parno dingi nyawane iki ora sumpetan kowe weh opo kae semak-semak kae weh aja mlayu kowe diadep aku weh. Wah, ini jalan yang wangir kau ini. Weh, Parno, ojo melayu weh. Wah, jar ya. Apa lagi? Loh, nih, mau, kok turukin aja mau? Cok tengu mau. Ya udah ngopo, ya wah, pas ngelak ya, panas banget ya. Kok rasanya aneh yo. Ini kok dari Padang ini. Ngerti, berstamina. Ini udah ngopo ya. Kemudian ah. Mata ini jadi ngantuk ini yo. Udah ngopo tuh gini. Turun gini ah. Ngajarin ini mo. Ya mo, cakap tunggu bareng mo. Ayo mak, aku ketemu tak aja. Ojo wes tul, kakek kakangmu dhewe saudara kandungmu ojo. Apa? Eh,
mambut HP to, Mas. Oh, mambut HP. Oh, oke, Dul. Kayaknya malah mambut hadiah. Nggih, nggih. Cerocedek ambune, Dul. Luak, luak. Luak. Didol payuaran iki, Pak. Alon-alon, alon-alon. Cekel, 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 cekel. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Cekel, alon-alon, alon. Alon-alon, Dul. Alon. Dua ini guru kuwi. Oh, enggak selamat ayo alon. Eh. Mbak. Mbak, gawe ruangan, Pak RT tak pendem urip-urip. Ayo, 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 sasang ngerti kok kakek. Ayo, kakakmu gobali kok, kakakmu gobali. Ben Pak RT nang kene kok kubur nang kene. Ayo tuh.